Bah, bisa dolan tenan ngenamu saiki. Wong mereka iki ya tetep ya ngeten lho. Wong omah iki niku ya ora tau dolan blas sih. Anu arep dolan-dolan ki yo repot. Jenenge wong tuku banyu ki ndluwider kaya galengan. Ya alhamdulillah lek ngono. Kowe bakulan banyu ta saiki? Alah, gur nggo samben tok. Ya syukur lek ngono. Wis matang-matang ngene golek dhewe ya. Wis dianggep omahe dhewe ae. Aku tak gas ning warung kono. Ya. Bah, masuk. Weteng kowe poweri hepol iki. Ketisuk rong madang. Iki jelas enak-enakan. Ora karuan. Apa-apa disayur. Jabang bayi iki nawani madang lawen ndi ora sumbut. Ya aku golek gas kok nyeluk wong koyo kan ngerti di warung gitu. Lho, lah kok wis madange dipenakne lho. Wis wareg lho. Tok munggah bumbu sop puas jan gurih. Ya wis lek ngono. Pokoke lek ning kene anggepen kaya omahmu dhewe ngono ae. Iya, Mblo. Biadok angin apa?